Mugi sami pinanggih kawilujengan ing pepanggonan punika. Ing ngarsaning para pinisepuh, para pandhita, para pinituwa saha para pelestari tosanaji ingkang sami ngraosaken karahayonanipun ing bebrayan. Punika kawentar satunggaling gegaman pusaka kang sumirat pepadang rasa kang pinirit saka kawruh kang linangkung. Sampun kadadosan lumantar laku tapa brata kawigunaning empu linuwih tinemokake pusaka ingkang sinandhi keris dapur Pandhawa lare pamor pancuran mas tangguh yasan enggal. Pusaka punika boten namung gaman nglawan mungsuh kadonyan, ananging gaman angladeni mungsuhing diri, ngolah rasa, ngudi dharma lan gayuh kasampurnaning urip. Dapure Pandhawa lare. Pandhawa lare punika makili pralambanging satriya enom, satriya kang lagi sinau anggone ngemban dharma. Kados para Pandhawa nalika isih enom, Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa kang anggone sinau pitutur, ngajeni guru lan nyepakake jiwa satriya sejati. Wong kang nyepeng Pandhawa lare kudu nyekel kasucian niat, ngolah diri kanthi tepa, sabar lan waspada. Gesang kang adiluhung kawiwitan saka kasucian rasa nalika isih enom. Satriya sejati iku kang saged ngendhaleni hawa nafsu sadurunge ngendhaleni liyan. Pamore pancuran mas. Pancuran mas iku pamor kang sinungging kadya banyu mili emas saking sumembering kasantosan. Mliwar mliwuring garis pamor kadya arus banyu ing ora ana enteke. Emas sumunar minangka tandha pepadang rejeki. Pamor iki kerep dipun damel lumantar kawigunaning empu kang wis lulus olah batin lan kawruh pangolah wesi. Pancuran mas iku pralambang berkah kang mili. Kang kagungan pusaka punika diparingi kabukaning lawang rejeki, dagangan lancar lan usaha makarya kawilujenganing sandang pangan. Nanging ilinga, emas iku godha ing rasa. Sing wasis nyekel pancuran mas kudu bisa misahake kebutuhan lan kandunyan, supaya berkah ora owah dadi beban. Tangguhe yasan enggal. Tangguh yasan enggal punika dudu wesi lawas, ananging pepadanging pusaka jaman anyar. Nanging senadyan dumarang jaman modern, isih nyawiji anggone ngajeni paugrahing leluhur. Empu ing jaman enggal ngolah gaman kanthi kawruh modern, nanging nyekel pakem anggitaning jaman rumiyin. Ing jaman kang tansah owah iki, sing kagungan pusaka kudu bisa nindakake kayakten kang luwes. Ananging lumantar kawruh anyar dudu cul saka tapak tilas kabudayan lawas. Sing kagungan yasan enggal makili wong kang gelem maju nanging wasis ngajeni kabecikan luhur. Sesampunipun dipun wakili sipating dapur pamor lan tangguh, punika tuah anggadah ing pusaka. Setunggal pangrejeki lumantar laku makarya, dagang, pamomong lan usaha. Loro pangayoman, ngreksa saking musuh, fitnah, pengkianat lan niating piyala. Telu kawibawan, nambah derajat, pantes kanggo pemimpin, negosiator lan utusan. Sekawan kesucian ati, nuntun supados mboten kabotan hawa nafsu kesugihan. Wong kang nyepeng pusaka iki kudu tansah eling marang sangkan paraning dumadi. Rejeki mung titipane Gusti, kamulyan mung sesanti tumraping jagat. Ananging kesucian ati
iku warisan kang langgeng. Ingsun nyuwun sagunging panuwun dumateng para rawuh, mugi pusaka punika tansah maringi pepadhanging gesang, nyawiji anggone nyanding dharma, nggayuh kamulyan serta anggayuh kawilujenganing lair batin, donya lan akhirat. Nuwun matur suwun.